lagi jeneng sira wis pangarteni. Jangan sira aja nganti sesuk. Ayo. Ya, selamat pagi. Siapa ya? Bor. Tujuannya Bor. Mari belajar nih. Kamu yang mereka ini mereka. Ini wae paling saru. Selamat esok-esok. Selamat pagi apa Selamat esok-esok. Apa cer? Ya, dari kayak siapa ya? Ya, Mas. Tujuannya Mas. Gawe. Gawe. Ono begawe. Kan dia kan tak paman Itu apa terus ada kalau begawe dia ngomong. Ya, jangan nak ngono, Mas. Silakan. Ada bojoku. Ada barang.
Tangannya wis tuwa gatel lah. Kasih ana susune yo. Wah, pasarmu tak susu pentil. Nih, jangan kebon kalah. Aduh kan kalau jamuran dia baru mawon. Ya, kene terus yo. Ah, Resi-resi omah, resi kandang. resik-resik omah kali ngisi kandang. Iya. Yang kita pun, yang penting kan biaya rade. Kenapa, Mas? Ya lek masalah bayarnya piye? Ngomong, Piye, Bon? Mingguan apa olanan? Tegas ngono. lantet kias. Mingguan lagi. Ada sampai nelpon. Ya, tapi nggak penuh. Sampai apa itu? Seminggu jendela bentuk dino penuh. Ya wakeh otange. Persiapan. Otangnya piye, Mas? Terus cuma jendela bentuk dino penuh. Pangan pati so. Jangan sekarang kebon ya. Ambar ada balik berapa? Mas dia penuh ibunya, penuh ibu, Oh, Mas. sak penuh-penuh itu. Piye? Mingguan bae. Bulanan Dia kena. baranda mau ke pos. Acak ke bulanan Pak? Sekecap. Bulanan. Ngomong Saya cuma. kemarin tak biar terus dino kae. Ada akeh. Berarti kurang. Kalau dino pancong kabeh dipenuhi wong. Alah. Ya jangan sekarang kebon. Yang ge Pas niku 30 dino kae ikut kayak gue ngono. Ya iya wis 30 dino kae kono mau. Piye? Biar 30 dino niku mawon. 30 dino ae. Nggih. Ya jangan sekarang kebon ya. Hah? Ya aku iki dhewe bojo loro, Mas. Bojo loro. Oh, bunter-bunter kowe sapo. Apa kuwi? Kepentingan kepentingan loro. Oh, pengin. Penghasilan sing cukup. Pengin, Mas. Kan kias kasih sing kondosan. Goro-goro cari Lah iya ta weh. Sing paling baik. Tapi nenjen. Niki opo kok ora Sebenarnya piye? anu kono sempu. Gede-gede ngene iki, Mas. Wis mantep ya. Aduh, cangker ke plastik. Kowe sampe tak kelas iku, Mas. Jawene. Kok jawabannya penak-penak, Mas. Pilih layar lah iki. Alah. Tanyang rawok jompok ya gitu ya. Lagi pilih layar. Pilih layar. Gawe ini. Yo, Yo, nah lagi, Mas. Hah? Lagi Siti Abari. Siti Abdari, Terus iki Siti Sundari. Siti Sundari. Ge. Ya, ayo lu pernah, Mas. Mejo. Meja. Ya, Baca. Meja. jaluk tolong abi kelabot lanang. Mejane Jarang ring jeruk. Ring jelas nilai aja pecah. Apa? Mumpung tolong akeh wong. Sip. Piring nganti gelas nilai aja pecah. Info macam mari kita macam-macam. Mari kai. Iya raja. Ayo jangan sarkan gua. Hati-hati yang mana ring. Saya pernah kesebut kereta ya. Basek. Ayo patungnya. Wes, oh Bu. Bu. Ya mari kita hari mari kita macam ya. Ongkosik. Oh, dia kan tau. Ini mau terus dhewe. Tanggul yang sak-sak. Alah. Opa ngelumpiakan dan si oleh. Kowe kayak doyan. Mas lagi posan. Pol lagi sekali. Gimana? Jalan jalan. Ya mungkin aja sekarang punya. Iya. Sekarang itu nih. Ya aku iki sebagai mantan pengairan. Yang tuh. Dino iki aku itu tugas di Bro. Yo. Yang gitu. Wis iki bojo karo omah, aku pasang karo sampean. Yang udah mau pulang kamu jambal dia bisa kulo kamu bicarakan. Yo nangis bosku ngene Jawa karo kebon ya. Gimana? Ya lek kamu orang
nggo KTP ora entuk men. Ya iya. Nah, KTP. Yang penting KTP niku kartu penduduk niku lho. Heeh. Ya jelas. Itu sing penting iki kok. Oh, sing. Kita semar. Pun sampeyan ngene mawon. Percaya teng kula kang damel teng mriki sampeyan kula dumataken teng Surabaya. Santai. Ya aku biar pedongane loro ya. Ya nggih. Ke Bali terus kemana? Habis ribut di atas peti. Tidak peduli miliknya orang, bukan sebut saya ikuti. Tugas TV Padulan Ayu. Riko jaga pelawangan kajaga kebun. Ana tamu gancang lapor. Ya. Ambil cepet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa lu? Ya kepanasan. Biar kepanasan. Mana nih kok? Bon. Iya. Ini kok. Damel. Oke, siapa? Pak Menteri. Ada Pak Mati. Nggih. Suwi. Nggih enten setahun kula. Temenan Jomos. oke. Udah mulai baru full. Kita kurang selesai. Ini bacaan. Tamune teko. Tamune teko. Ya. Akhirnya wes. Lagi Riko. Gas. Gas tekan iso. Ya. Full lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ampun, Tentang mana nih kok? Jomos. Ini nih kok. Jamel. Gawe. Hah? Siapa? Dari Pak Mantrai. Pak Mantri. Dah, bunga padang ini kok. Dewa-dewa ini kita semua sampai ini. Pendaftaran anyar. Aduh kebon bulu megeng kene. Yang jeruk ini. Setahun ge. Tak bila burung kene mungkul. keplak ge. Ada siapa? Pero Pak Mantri. Mesti ada salah. Tugas Surabaya Pengairan. Selamat pagi Ejak jebol. pemirsa. Dan juga. Mereka dari pasar kabinet yang isi kami kebon. Ya pena di pasar. Ada melebihan. Yang tahu dari seprimbia. Kenapa? Bisa? Pertambian-tambian turun yang Pak Mantrai, tidur ruangan ring. Lian sih. Orang kafe kan? Orang kabeh usik. Orang boyok bridol. Hei, Gem. Aduh. Bolos, Bo. Kepala sekolah. Gondan Preto. Hei. Tugas dari Pak Mantrai. Kepala sekolah ya, Jaga kebun halaman Griya kali yang istri Pak Mantri. Mas. Ya iku aku rok wis pokoke pasangan kurang ati. Aduh lare cakep biasa. Ya oke. Nah, Cak Lindai. Ning kene. Kerjanya kok es. Pembiayuangi buat nata. Dia jelas mawon. Biayuangi buat nata penitipan dia. Aduh perlu waktu bocor letak. Aduh bocor. Bocor dari Pak Mantri. Bocor dari Pak Mantri. Jajan Gawe bareng dong.
Siti Andara. Akan apa? Anak sampean. Ah, Siti Sundari. Siti Julai. Ono. Apa ya? Ya ini tuh filman tentang mereka apa? Berarti sampean iki ditinggal lunga ning Surabaya bojone paman pas nalika. Yes. Tangane tanggalmu Mas. Bokong tandan tek. Tandangan rapi lima mantra ini. Wis pirang dina Pak Mantri gak ana. Mungkin mau mulai kelonai. Aja mono. Bojone wong iki. Kau ditinggal ke merewek. Kok sawangi kepengen ning kamar mandi kepiye iki, Mas? Isi pak obok-obok. Tenan iki. Oh, Ya iso turun tengah wengi. yo isi jangan bubuk. Jangan. Mangane sampean iki kok tambah lempung, Mas. Alhamdulillah. Lembono taruh. Mas, Hah? Iya, tapi tak apa. aku iki ada teko alasan sampe tekan. Maaf. Ya, ya. Iku pokoknya kalah. Kelencer kabeh. Kalah tenar kan. Mama Kira-kira nek ngono. Juga alasan lecet, tapi bocah diamestri. Saumpamane, buatan kula sokani rabine Pak Mantri, kula sokani iya mawon. Hah? Sedap. Udah jualan lontong, Mas. Alhamdulillah iki. Yo kali yo. Apa siapa sih jualan lontong? Setan golek Mau yang aneh manis-manis. aneh. Bener. STWRC. Nanti yang paling. Nah, nanti setengah tuwek tapi ora dilenyah ngono Mas. Oh, setengah tuh. Setengah tuh tapi renyah. Ya. Itu ya doyan. Kurang atus kafe. Apa sampean iki? Kurang malah jalan. Ojo sampean iki kalih godang taman suruh Mas. Oh, ya udah ana ngecek. Pemedak munggah maning ku mudune gading iki Mas. Ojo muncak yo. Go kasur lah, maaf. Ketek mek cowek jadi kecune. Kok nang tablane wayang. Iya. Tuwek kudu untune yo. Pas ngetrek nage cuman grayang. Weh. Ya sembayang guys. Ya iya, kosong-kosong. Umpamane salah sijine bojone mamang iki tasih kepiye? Gegetan. Tapi kene saumpamane tasih Masalah nih. Ya sebetulnya mawon kula tak mriki bagi pejabalane Pak Mantri. Kebun halaman kira kali yang isi tanggung jawab kula. Tapi nek sampean apa? Kersa meneng abine Pak Mantri, kula mboten ngijini kedah ditanggung jawab ya, Mbak. Ngono. Ah, Ya wis ngene. Aku ketemu Pak Mantri ana ing stasiun kono. Eh, tanggal stasiun. Iya. Ana iso nggo. Ngene kayak udah parek. Wah, Pak Mantri ya bojo bisa. Apa ya? Wis enjang iki ya, Mas. Iki titipan Pak Mantri. Bener. Iki wis renjang. Monggo becis lah. Nggih, ngeten mawon. Kula nusul Pak Mantri, kebun halaman kali tiang iki kula pasang Ojo sampean. kari suyang. Ojo medal sadere iki kula ditinggali Pak Mantri. Bener. Nggih. Apa dorong ngamuk Pak Mantri? Pon langsung disusul. Sitiap hari. Kan bojone wong sih. Assalamualaikum. Gitu. Selamat datang, selamat berjaya. Alhamdulillah. Sedaya selamat, bedamelan sukses beres. Tapi kula ketewasan. Ketewa sapi ya, Mas.
Kula wau sampean lampah pun angsal rodok tebih. Kula gadah tamu rondaya namine saking alasan. Terus Rondaya saking alasan wujudan karang perdesan setunggal rencer kalih modal tiyang ekstrim. terus Tanggal jam kula teng mriki kula bejo medamel nunggu grene Pak Mantri kebun halaman kali tiyang ekstrim niki. Capek rondaya kepanggih sampean teng stasiun Beto Barang. gua ora ketemu. Wong sing kepanggih Ya ora. itu makanya kula curiga. Kedua kali jangan itu pasangan kelakon Rondaya. Sakjane kula dugi kali sampean aja medal dugi grene Pak Mantri. Alhamdulillah kula dugi kali sampean Rondaya tasih enten mriki. Ah, Wis aku sing ngurus iki ya nggih. Kerja sampean kang ngurus saiki. Alah jujur temenan. Piye, Mas? Ya iya. Pak Mantri ana. Celuk ono ring stasiun. Kan gak goro aku ya. Ah, sukses jujur. Isin teko Pak Mantri iki kok masih ana kene. Terus aku ning kene. Ah, Pak Mantri teko kepengin kenalan nang mriki kok. Oh, berarti Pak Mantri wis teko. Ya nggih. Kepengen kenalan. Ah. Jadi aku kepengen kenalan. Ya nggih, kita kenalan. Benar. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya kok bener iki Rondaya? Benar, pancen aku Rondaya sak alasan. Ya karep kaya apa Rondaya kok mandi go bojoku Rondaya. Ini Pak Mantri. Tamang nih. Bojone sampean iki tak gawa wis tak ajati tak niati Pak Mantri. Rondaya. Ya. Timben yang iki nek kok sepak. Lah hukumane pat atau penjara Rondaya. Benar ngerti Pak Mantri. Nanging ngene. Wah, tak ewa alasan pancen ngene. Jagung pakanan tanggung. Bojone sampean dine wis tak gawa Pak Mantri. Pas dibojoke lak pasti kok iku Rondaya ya. Benar. Ya mungkin ae Rondaya ya. Ayo. Dina iki aku kan wis sayem boro. Sayung boro piye? Nika tak pukut kalep dari pakunjaran. Ya bisa buka putaran kaya ngono. Nika bisa kawet jojo kan setiap hari. Ya saiki dina iki tak lakonane Pak Mantri. Omongane Pak Mantri tak cekal. Jangan karo kabar. Ya. Ayo, dina iki Rondaya dilebora dipukut dilebora pakunjaran. Ya nggih, jeneng yang salah kita demo. Oh, salah bisa nek. Ah, kerja enten peringatane. Ngono. Alah, arane jujur. Nasib jujur ono. Ah, Pak Mantri saiki ndek di anakan saya borok. Benar. Riko dibukut dilebokan Pak Kunjaran. Aduh, Riko bisa buka bukutan bisa jujur ambil-ambil Pak Mantri. Makane dina iki Ah, ketalakonane kok. ya iya. Bener. Tanggal wis kecebur kesilet kudu disilpe pisan. Wani buat waktu wani. Jelas, Bon. Rondaya ayo padha giring resik. Endi? Aduh. Oh, berarti ceritane pengantin anyar. Arep dadi pengantin kanjeng kudu resik so. Ini sasak sepur. Ayo kira langsung jawab. Ditali kendang.
Ayo,
Manggilin dulu ya. Besok jaranan onone nek dina besok. Waduh, besok top. Masih buka mari lagi. Sebelang pihak kono aja lali cak jaranan. Ya manggilin dulu ya. Aku harus kondo kalori kok. Bilangnya malam Senin. Berarti wong kemana pati atau penjara dulu ya. Wes saiki kondo dulu ya. Iya. Ya apa dulu ya? Sebilang Kang Diadi. Oh, Mau di. Mbut saja. Biasanya jarak tak jemput ya tapi udah sebelum pihak kono iya. Karena pemirsa yang jelas takut itu. Ya pamit dulu ya. Bisa bukan.